Semoga kawula aturi igal-igal sepedhak sesarengan atur sami kawula sakepat kakung sitari kutoke pak Bathara Putra. Dicorek kalau bakat kalau puniko uklipun kok sapa buka sakit kagum Bathara Putra kakibun pangan seri pembunuh kita punipun Bopo Andi Haryanto kalau sakit kepelak tondola pelandak jebak kasih jadi kata Erlangga Production Audio System yeah. Nuhai Tondowulan ketempatan Belanda coba kekang dipun pengarasan buku dan kita penipun Bopo Andi Haryanto kasubunya tidak kakak Prima Enterprise Multimedia UI Erlangga Production Audio System
aturaken kalipun kelambi ugi dumateng sedaya para pamirsa para rawuh kadang seniman kawula telalatan rasa watu pager tanjung basa Jawa. Mampu ngeladeni salammu.
Apa kowe bocah gunung? Natyan bocah gunung kaduka anyepara. Jiwa raga ku tak kurung kehormatan makara robongan ya pijo. Urip ana kutha gedeng kowe tak ditoke apa sak isine kowe apa wae nadyan sasi depan bakal kasabadan. Thank you.
Sidi ikan dari sopa biar tiba keribun Patoro Putro janji suara ati kang
tangsa angangani karakates ninggal tresno kang sejati. Thank you.
berlayang ing serwangi meripati ki ora bisa turu paksa kelingan sliramu wong ayo kan dadi babujaku yo kelongso wis tak lali-lali malah tak saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mentep ora bisa tuh apa iki sing jenenge wong kang lagi kata panas loro prasasat ra bisa lali esok awan bengi tansah beda ati audio system. Thank you.
niki saking kathah kinasih para rawuh para pamirsa kakung saha putra satu bagi mulya katurakan sugeng dalu sugeng pinanggihan kang kawula sakukuhan keluarga kakung Sri Tari Kuda Kepang Jawi asli Bathara Putra ingkang dipun pangarsani pepundhen kita panipun Bapak Andi Haryanto rawuh saking dusun Keplak Desa Tondowulan Kecamatan Pelandaan Jombang ing titik kalangan dalu menika katimbalan dening sebelah cepanipun Bapak Jakah Dalak Ibu Reni sakeluargi sampun ing acara hangayu bagya dinten ambal warsa utawi ulang tahun Adik Bilqis ingkang kaping 3 ing pangajap saking pagipan donga mugi Adik Bilqis saged dados putri kang soleha tansah ngabekti dumateng tiyang sepah kekalih migunani dumateng bangsa nagari minggahipun agami amin Allahumma amin. Mugi langkung rumiyin saking pepenakung aturan saking rumatan katur dumateng kepala desa Pager Tanjung ugi sedaya perangkatipun. Mugi ngatur saking rumatan katur dumateng sesepuh pini sepuh di sepuh para alim ulama ingkang tansah sinati kitab suci Wahyu Ilahi Rabbi kang wonten dusun Lesung Patu. Ugi ngaturaken salam hormatan katur dumateng tim kamanung saking jajaran Polsek Koramil Kecamatan Peloso Jombang. Kasuguyung dene kadang Erlangga Production Audio Mega Super Jeduk krawuh saking Jati Kalen Nganjuk. Ugi kasuguyung dene kadang Prima Enterprise Multimedia. Semoga sami dan memuji mugi atur pasukatan saking kadang putra keluarga kakung Bathara Putra wiwitan katos pungkasan makitan satu nasaki rupito kalis lir ing sami kololah ayu mugi tansah ing pinagi pramilo saking pagi pan ngaturaken sugeng dalu sugeng binara ing langkung sekeco sugeng amir sani katos pari purno. Padang saking sasana pangeran selalu bawa tempat dari papan pangeran saya bilang pendengar catat di perkat gang putro kami dengan dinding poro risang kebobokan sigro sahabat tuh cepet di matahari sanggar pak pelengar tumbuh jeng matahari papan pangeran papan kiblat limo pacar ikan tipun pangeran sang ngobobo pribadi wonten donya bakal dosa wonten akhirat dipun siksa ya Allah Gusti nyuwun ngapura pundi pundi dalan suwarga babatana rampasana aja dibabati puji kelawan pacul babatana puji kelawan zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
mamuciyo pangeran moho aku kang ratoni jagat alam sawiku cosono larapet gendeng kita iringane konakong sarotemo kape umat podo keplok langsora ok caos puji bekti pangalam bono konjok gusti kanti bunga gembira hawit nyoto tansah paring nugroho pangeran kak moho aku kang ratoni jagat alam sawiku casono larapet gendeng kita iringane kurakong sarotemo kabe umat podo keplok langsora ok caos buji bekti pangalambono konco gusti kanti bunga gembira awit nyoto tansah paring nugroho Bathara Putra Bathara Putra Kalisa ing sambikala Sangka cekar saking sangkar pabu jantil berisak popo pari pun nyekar goni kusti kapo kau sopun keberkatan mitra sami jadi bino saking sekaik bupoyo dino saking boco boyo thank you.
paripurna sajeneng sami kok kaluyah kaluyah lumaksana minangka pring tata caraning kabudayan Jawa sigroning sang bapa Hananting kinebat petut sangga bawana katingal netranipun pelalak-pelalak kadya singa barong kang ambah kandhane mangsa Rahu Bathara Putra Yuwa Ewasana kanthi sesanti jaya jaya wijayani jayane lebur dene maksuti Amarsa wonten negara kayangan para hapsara apsari widodara lan widodari padha manunggal nyawiji nyuwun kanugrahaning Gusti kang Maha Dadi mugi prakadang mitra sami dipun saking sekaing bilahi Rahayu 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 sagung dumadi Rahu Bathara Putra Hei Hei Bebasan poh Nora bakalan ada ngeruntung isor panggenan Mula kudu iling marang Gusti kang maha kuwasa Gusti kang kedamel pepesine kodrat Sapa kang iling besok ora bakalan guling Sapa kang sepodo besok bakalan ijoyo Mugi tansah jaya ing salamnya hanger moko ibu minus wantoro Rahu Bathara Putra Hei Duh Gusti paring ana pangayoman tumrap sedaya waraga. Kawula tansah pitatan sedening para pujangga Jawa kang wis kadamel mring prasasti ing Kagesang. Suradira jaya ning ra lebur dene pangastuti. Sapa kang becik bakalan ketitah sono bakalan ketara. Sapa kang tumindak temen iku bakal dipuka bejat kalamun cendhala. Ning kunuh wahyuning bakalan sirna. Rahu Bathara Putra Hei Sing atur pasukatan ingkang apa sepisan saking kagungan Bathara Putra katur dumateng Prasati arep dadekan tari kuda tamtama sakbereng tetep kangge Prabu Prabu jare kesengki kasana katurakan sugeng dalu sugeng amir sani ngantos purnaning pagelaran Bathara Putra Pedang saking sasana pagelaran sarwa bapak wonten matane papat pagelaran jarila perlu lampet prakatan putra ingkang sabar teh turangga sarga wilis gedene sa
arwo eti peni musono niro patik kelebiar patik kelebiar katio emas kakri napis inten alamuni kocantri berkandang putro warongo wadoro putro elah oh jas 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 thank you.
sini pun Prabu Rono Sewanto dengan tujuh alun-alun kaki batet kaki. Minoko cakap itu serono dengan tapal patung kelambu di kota ini sokol langit. Bicarakan prajurit kudok kasa kembaran kato 140 sasai pun. Baik pun perawat cokolok soko kati batet bantar angin melepesat juning wono grubun kong liwang liwung kasaru dini praptani pun Prabu Rogo lo kresno ikak sinebat dini Prabu Cerek Sergi sece bapak juning nangin siapa tunggal karen kang sabrata kadro kabirangun karen dewa ibu soko langit alapun niko praptani pun Prabu Cerek Sergi dasar rasa muda kak dari kagungan karwa berbudi bolang sama suge bondo suge bandu suge coba bawa tanah pelasan keberasakan pola rapat tidak ikut merapat cereng sering sawat cobalan lumar sohabi kalau tidak ikut perat jurid kudo tap topo sakebar iya oh
kontrol lima saga, kontrol lima saga, bukan kontrol berapa mas.